Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jumat tanggal selangkung April 2025. Cikal bakal channel ten desa ten kampung Teposanan Sriwedari Kecamatan Laweyan Kutha Surakarta. Cikal bakal channel badhe sowan Mbah Precet kang wonten Kampung Teposanan Sriwedari. Bila dulur-dulur dereng pirsa makomipun Mbah Precet kula caosi pirsa. Monggo. Niki dalane rame. Kamerane kula paringi dhuwur yen. Menika makomipun Simbah Kyai Precet. Saetane Gor Sritek Arena. Bila dulur-dulur badhe sowan napa pengen pirsa mengke saged dipadosi makam Mbah Precet ten saetane Gor Sritek Arena. Makame teng pinggir dalan. Luwih sekecone yen ziarah napa sowan dalu. Niki nawan kebak parkiran mriki. Mriku makomipun. Kula dewau sampun suluk salam dumateng Mbah Kyai Precet. Nyuwun dipangestu lan restu dumateng para leluhur. Sabanjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Niki dalane rame terus niki. Niki kula kamerane kula paske supados boten kenging tiang sing wirawiri ten dalan mriki. Menika dulur-dulur makomipun mengke literasi sejarah Mbah Precet mengke kula paringke ten kolom deskripsi. Lah niko dalan Sriwedari niko. Niko Hotel Amaris Sriwedari. Niki kilane niki Gor Sritek Arena. Makomipun ten pinggir dalan niki. Niki nggih dikeramatke. Niki saben dinten wonten kembang terus niki. Kula tirakat pun 3 wulanan ten mriku saben dinten wonten kembang niki. Wonten sing ingkang nyekar ten mriki. Bila dulur-dulur badhe sowan mengke saged dipadosi makam Mbah Precet. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Jumat tanggal selangkung April 2025 nggih punika sowan dumateng Mbah Kyai Precet kang wonten Kampung Teposanan Sriwedari, Kecamatan Laweyan, Kota Surakarta. Informasi saking Cikal Bakal Channel. Bila konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like, kali di-share mengaten informasi saking kula. Matur nuwun.